Gumulung manatu kara Kawula nuwun sewu rawuh paduka akarya kejoting manah kula nanging carup kalian raos bingah raos bombong marem prasasat kejugrukan wukir sari kablabaran samudra madu dene paduka Gusti kula Arya Prabu kepareng rawuh wonten ing Widara Kandhang nuwun sewu Gusti. Sarawa paduka kula ingkang abdi ngaturaken sumengkeming pangabekti kunjuk sandhap pepada paduka Raden Arya Prabu. Jagat Dewa Batur ya jagat Mangstungkara. Ya. Ki Demang Sagopa banget panarimaku dene nganti kaya mengkono sih kadarman. Sarta pakurmatan ingkang ndok caosake marang Arya Prabu dasare. Anggonku prapta wilujeng niskala niring sambikala ora liwat pangestu kumara gage tampanana Sagopa. Kawula ninggih Gurawalan anggen kula mundi tinampi tangan kula kalih mugi andadosaken jimating gesang kula. Nyuwun pangapunten janur gunung kadengaren paduka kepareng rawuh wonten ing rompok kula dasaripun kepareng nyarirani pribadi. Mokal menawi boten wonten wigati yen tetela kula pun Sagopa nandhang dosa sarta lepat sampun ngantos wigih haring monggo kula aturi matrapi pidana dumateng kula Raden. Demang Sagopa aja kaduk-ati bela panampa nadyanto ingsun dadi Sentana Praja nanging ora bisa mahambek panguwasa ing prasasat kaya gada banjur sawiyah nyiksa kelawan para kawula sing ora cetha dosa lan keluputane. Iki ngene anane panjenengan ingsun tedak ana ing Widara Kandhang iki yektine diutus dening sesembahanku Kaka Prabu Basudewa supaya ngabarake kepiye kahanane putra-putra Mandura ingkang dititipake marang panjenenganmu mestine ripalungguhane iki padha diwasa. Mara gage kowe matura Kakrasana Narayana kelawan Bratajaya ripalungguhan iki kahanane kepiye? Oh nggih Raden inggih. Nyuwun pangapunten kula badhe ngaturaken witing klapa saklugunipun mboten badhe kula tambahi mboten badhe kula kirangi. Sampun pinten-pinten pambudidaya kula tumplak ing dados tenaga lan pikiran kula anggen kula mentah dumateng lare 3 kala wau. Ning nyatanipun ngibaratipun wong nandur niku sampun ngunduh. Kanyatanipun lare 3 kala wau racakipun mahambek utama sarta luhur ingkang dados patrapipun mboten ate milar saking wemalering agama sarta pranataning negari. Menawi Kakrasana menika memper menawi atmajanipun Narendra karana gesangipun sawetahipun menika kangge dipun sumbangaken tumrap kamulyane para kawula Widara Kandhang rinten dalu menika mboten purun leren mboten purun ngaso mesti dandani omah dandani dalan dandani kretek ingkang kala wau saged piguna tumrape bebrayan ageng menika Kakrasana. Dasaripun Kakrasana menika pancen Sura Sekti Mandraguna sekti kalintang prawira wonten madyaning payudan. Dening kang angka kalih nenggih pun Narayana nuwun sewu lare menika rada beda. Lare menika mboten nate saba omah, mboten krasan wonten ing griya, rinten dalu tansah gaya kawruh ngudi ngelmu, meguru dumateng para brahmana ingkang putus. Dinten samangke Narayana ugi kesah saking griya. Lajeng ingkang angka 3 pun Bratajaya menika wah
menika salah satunggaling wanita mbok menawi mangke menawi sampun kaboyong dhateng kutha Goro Mandura trep minangka tepa tuladha tumrape para putri ing kukuban negari Mandura awit pakarti lan tumindakipun menika jumbuh kalan kautaman patut kanggo conto patut kinarya patuladan tumrape para putri ing negari Mandura. Kokrasana ripalungguhan iki wis dewasa, wis santosa lan demen tetulung marang sagunge para kawula dasih. Nggih. Sekti Mandraguna prawira jayeng palagan. Aku ora bakal percaya ucape Ki Demang Sagopa sadurunge ana bukti nyatane. Kebarengipun ngibarate emas aku kepingin weruh lelere, ngibarate ndok aku kepingin weruh dadare. Sepiro kaprawiran lan kadigdayane Kokrasana aku pengen jajal. Pramara rek manguswa yo ngambrang kadhi karunaning kaswase aneng marga memalakung risang kanta wastrat maja leng-leng lalu hangulati surya mangrang sang wayah kumya samara wayan supaya aku luwih percaya lan luwih gugu saka ucape Ki Demang Sagopa aku kepengin jajal sepira kaprawirane Kokrasana. Kepiye carane gawe dak-dakan perkara supaya Kokrasana banjur muring kelawan Arya Prabu? Wo, lek niku gampil. Dasare Kokrasana niku bocah sing ora kena mambu tantang. Waton Kokrasana menika weruh. Nuwun sewu bab ingkang boten adil, bab ingkang boten bener. Saya-saya wonten sentana ingkang nyiksa dhumateng raosipun para kawula tanpa dipun perintah mesti badhe jumangkah prasasat rindik sona ginitik. Carane piye? Menawi ndika etok-etok ngajar kula, upaminipun perkara bab pajek kalih negara sing kula mboten nate asok. Niki mangke dheweke yen meruh tan wurunga badhe merkitik badhe mubal babal kaneksanipun. Ing mriku paduka mangke badhe saged ngukur sepinten kaprawiranipun anak kula pun Kokrasana Raden. Hey! No! Raden! Wah! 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 Adaya loh wediana adaya adaya kuncing langit kelap-kelap katon lir gincanging alis risang maweh gandrung sabarang kadulu cetha lamun ta Sagopa kowe ora kena dimat kowe ora kena ginawe becik wis diayomi karo wong Mandura parandene kowe wani ntracak sak ndure tenggak kowe dimulyake parandene malah nyatek karo para sentana praja. Wis dadi wajibe tumrape para kawula kademangan ngendi wae
duwe kewajiban ya kuwi asok pajek marang negara. Ning nyatanipun dene samangki kawula ing Widara Kandang menika nembe paceklik larang sandang kalian pangan sedaya mboten wonten ingkang gadah dhuwit lan mboten gadah beras. Lajeng menapa ingkang badhe kula asokaken dhateng negari? Mbah Raidep, kuwi perkaramu. Yen nganti kuwi wegah menehi wujude pajek marang negara. Aja takon dosa. Aku tega tegal mentala mateni karo kowe. Aduh kula. Wet. Wet. Oh. Ya. Oh. Ya. Loh. Wah! Tuyung sulung! Wah! Akrajana! Sulung! Bapak kowe apa mati, Bapak? Bapak Sagopa. Kowe jare kandha mbiyen nom-nomamu dadi Satya Sekti Mandragura. Sak peguron karo Prabu Basudewa. Ning nyatane diajar karo penggede Praja Mandura ketik nglemah. Bapak Sagopa. Awakmu tek adem kabeh, anyep kabeh kaya ngene, Bapak. Kowe aja mati, Bapak. Yen nganti kowe mati sing ngemong karo Kakrasana sapa, Bapak? Kowe tangi, Bapak. Loh, ana wong wedok ayu udo kae sapa? Endi? Endi? Udah sing pecah iki lho. Kowe ngapusi aku renek sing udono. Tak kira winong sing udo. Gerang gaplok kaya ngono ngerti wong udo bingungi. Lho tuwek ki umur karep padha ae. Wong tuwa ora genah. Sing ngajar kowe sapa? Penggede Mandura jenenge Raden Arya Prabu. Perkarane apa? Iki lak jenenge bumi perdikan, bumi merdika. Kademangan Widara Kandang manut aturan ra duwe kewajiban asok pajek karo negara. Ning nyatane Ripalungguhan iki dirudha paripeksa pakmu diajar babak bundas kaya ngene iki. Kowe dadi anak ra iso mbelani karo pakmu, aja ngaku anake Sagopa jangkae. Dadah.